Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah syahadatan nadkhulu biha fil jannat wa nakunu min ahli sa'adat wa asyhadu anna muhammadan abdu wa rasuluh sayyidu ahli risalat Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashabi as-salatil qadat al-faizina bil jihadat wal kifahat wal intisarat amma ba'd. Para alim, para masyayikh dan samirawuh wabil khusus Kiai Alawi, Kiai Rozikin, Kiai Kelintunipun, wonten kasupan nggih menika Kiai Abdul Basit sakeluarga lan sak pengiring pengantin istri ugi sahibul dakwah sahibul bait panjenengan pun Kiai Kamil sakeluarga wabil akhos pengantin kekalih ingkang berbahagia. Alhamdulillah mugi-mugi kebahagiaan menika bersambung ngantos umur-umur tua ngantos sowan dhateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Para sepuh para rawuh ingkang kawula muliakan, alhamdulillah wa syukurillah kita sesarengan ngadiri resepsi walimatul urs antawisipun sinten asmane wafak kalih nggih lutfak kalih Salmanabila. Alhamdulillah kanti tenang kanti napa namine bahagia kanti rukun kita sesarengan dherekaken walimatul urs wonten ing mriki. Mboten lepat Muhammad Lutfak Latif menika nate teng sarang lajeng teng muhadharah nang mboten lepat lajeng pindah wonten ing Malang badhe teng dalwa lajeng pindah wonten ing Ma'had Alinipun Kiai Hasyim Muzadi almarhum. Para ingkang kawula mulyakaken menika pernikahan ingkang napa termasuk istimewa kranten insyaallah sami-sami nggih sami sekali Kiai Kamil kalian Kiai Abdul Basit menika sami-sami nate teng sarang. Cuma nek Kiai Kamil menika sampun sangat senioripun teng sarang. Kira-kira tahun 70-an. Menawi Kiai Basit menika kira-kira tahun 80-an. Para ingkang kawula mulyakaken, ingkang Kiai Basit menika keluarga Kiai Basit menika istighol wonten ing ta'limul Quran, ta'allumul Quran atau ta'limuhu. Ingkang Kiai Kamil menika istighol wonten ing
Dirasatul Kutub As-Sofra Al-Qadimah lan sekaligus wonten sing wonten sekaligus ugi ahli datang urusan tijarah nggih keluarganipun menika. Para ingkang kula mulyakaken tiga-tigane menika sangat penting. Sing ketungkul mulang Quran nggih sangat penting. Sing ketungkul ngaji kitab mulang kitab nggih sangat penting. Ngopeni madrasah diniyah sangat penting. Tijarah ugi penting. Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Luwih sira kabeh yaiku sing ngaji apalan Quran. Ta'allama niku ngapalno. Alama mulang apalan. Menika hadis dipun amalaken kali sebagian sahabat mboten sedaya. Sing terkenal menghimpun Quran nggih menika Abu Bakar As-Siddiq. Quran sing napa ayat-ayat yang tercecar-cecar terpisah-pisah wonten ing napa namine balung-balung unta, ulikat-ulikat unta wonten ing watu-watu putih dan seterusnya. Menika dipun kempalaken dipun perintah Abu Bakar Siddiq, Zaid bin Thabit kalian sinten nggih lusupe kula nggih sebagian sing apal-apal Quran sing Ansor menika Abdullah bin Zubair napa termasuk nggih dereng nggih niku sing zaman Sayyidina Utsman menawi. Alhasil dikepalai Zaid bin Thabit menika ngempalaken Quran sing terpencar-pencar kelawau. Nanti saat niki niku teng channel teng YouTube kuatah channel Kristen Salib niku kata nggih bahasé ngeten-ngeten niki mencari titik-titik kesalahan atau titik-titik kelemahan agami Islam. Quran dianggap ora dibukukan. Quran hanya andalane apalan. Ora ingkang kala mlaken wah kuwatahe mboten sakit iki satusan niku channel ana Umi Sofiatun ana napa wah kuwatah kula mboten apa. Saking katae gak nyantep nama-nama ni. Orang kang kalau muliakan niku dianggap Quran orang tertulis. Padahal Quran itu tertulis justru zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah pernah melarang penulisan hadis. Niku tujuannya walaupun beliau mengizinkan pada sebagian sahabat untuk menulis hadis karena sahabat tadi yang diizinkan niku ketoe menurut Kanjeng Nabi yang sangat bijaksana, sangat tahu ketoe nggih mbon paham iso bedakno mana yang Quran mana yang hadis. Tapi untuk kalangan umum dilarang menulis hadis la taktubu anni siwal Quran. La taktubu anni syai'an siwa Al-Qur'an au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perawi kang kalau muliakan, jadi Al-Qur'an niku jelas ditulis. Cuman karena
sifat sederhana nih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Sifat sederhana yang dididikkan, yang ditanamkan oleh Allah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora ngoyo-ngoyo, ora gawe gedung, ora gawe apa ora nyediakno kertas, ora ono proposal lah cara saniki nggih. Ga ono apa-apa, sesabet sing iso nulis nang balung ya monggo, sing duwe kertas ya monggo, ora ngoyo-ngoyo. Nah niki akhire bareng zaman Abu Bakar terjadi qitalu ahli riddah, qitalu Musailimah al-Kadzab. Akhire kata sahabat sing apal Quran pecah. Manika akhire pun Sayyidina Umar niki nggih sing Abu Bakar enggak ada pemanggil supaya jamul Quran fi mushafin wahid. Tentang menika Sayyidina Umar. Lajeng Sayyidina Umar sause merenung-merenung boten dangu setuju mupakat. Jadi inilah napa termasuk dalil di dalam al-Islam adalah al-ijma'. Senajan ora ono penopo kata-kata di Quran atau di hadis ijma'ul Quran fi mushafin wahid boten wonten. Tapi kan Allah ngendika inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sedune kita nurunno Quran lan kita neng Quran bakal jogo. Lah urusan jogo niki jaminan saking Al-Qur'an. Saniki kita sebagai hamba-hambanya Allah Subhanahu wa taala. Nah, monggo-monggo atah tenglet ngebet sih. Kosong nggih. Dan masalah itu penjagaannya atau sikap umat Islam tentang menjaga Quran niki urusan teknis. Mereka punya hak untuk membuat kreativitasi dan apa kreativitas tentang penjagaan itu. Zaman Kanjeng Nabi dereng zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dereng kata kertas nggih. Zaman Abu Bakar As-Siddiq sampun wonten kertas. Cuman nggih dereng kata. Kemudian dikumpulkanlah niku ayat-ayat dadi siji. Dawe Zaid bin Thabit, aku ana sing kelangan siji ayat sing biyen Kanjeng Nabi tau tak rungokno, tapi kok sahabat-sahabat tak takono kok ora duwe. Akhire diteliti, dicari-cari, namung wonten sahabat setunggal sing nulis ayat niku. Nggih menika ayat laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alima antum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu an tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Ayat niki hanya ditemukan oleh Zaid bin Thabit wonten ing sahabi setunggal namine Khuzaimah napa Sayyidina Khuzaimah sing dijuluki napa wong siji padha karo persaksiane wong loro alladzi syahadatuhu bi syahadatitsnain alladzi ja'ala Rasulullah SAW syahadatahu bi syahadatitsnain, yang mana Khuzaimah niki nate bersaksi distompo persaksiane padahal mboten nonton saksi keduane.
Orang kang kalau mulia makan, mulano ayat laqad ja'akum niki penting nggih. Niki dawuh mbamun penting sangat gen rodok panjang umur nggih. Senajan zaman sakniki nggih panjang umur niku nggih rodok angel. Tapi nek mulazama ayat niki insyaallah rodok panjang umur, bahkan iso panjang umur nek tiyang riyen nggih. Atus mbamun niku panjang umur ngamano laqad ja'akum menawi istilah sing jelas nggih mboten tiap maktubah lagi paling bar subuh bar maghrib paling, tapi beliau dapat ijazah sapa wong maca laqad ja'akum setiap ba'da maktubah ping pinten kula supe ping 7 napa ping 3 napa ping setunggal asal mantep nggih kula dinten sami mawon niki ora mati-mati dina iku dina maca matine nek pas lali utawa ditinggal sengaja pas kelaranan sing nemen dikono apa para ingkang kula mulyakaken akhiripun terjadi zaman Utsman bin Affan niki perselisihan antawisipun umat Islam masalah maca-maca Quran niku karena banyak yang baru masuk Islam dan sebagian sahabat itu mushafnya ada yang agak nyeleneh gitu. Kados Ibnu Mas'ud mushafe gak ono muawidhatene. Padahal yang lain ada muawidhaten. Dianggap muawidhaten itu apa? Ya ruqyah ta apa istilah. Subuan namun wiridan dianggepe. Padahal itu Quran. Para ingkang kawula mulyakaken, akhirnya Utsman mengumpulkan mushaf kembali dan yang tadi sing wau sing Abu Bakar niku sing dikempalakan Zaid bin Thabit zaman Bakar niki di seleh teng Hafsid daleme Siti Hafsah. Akhirnya zaman Utsman mushaf sing tengene Siti Hafsah niku disileh dinggo mukabalah. Nah itu akhirnya dituliskanlah ditulis akhirnya tertulis dadi wolu mushaf tsamaniyah dibagi teng Madinah, Mekah, Kufah, Basra, Kairo, Syria, Yaman mungkin. Rasul wolu sedaya ini. Lan iku sahabat aneh ajibnya niku napa nek nulis ora diharokati ya ora dititiki. Kadang alif sing cara umum bingkong, kadang napa alife munggah, kadang sing munggah dibingkongno. Akhire ana hikmah sing gedhe bahwasanya mushaf-mushaf yang zaman Sayyidina Utsman itu bisa merangkum seluruh ikhtilaful qiraat. Bukan hanya qiraat sabak, bahkan qiraat asyr dan seterusnya atau 14 nikah. Para ingkang kula muliakan, sayangnya sejuta sayang bahwasanya mushaf-mushaf zaman apa Utsman apalagi yang zaman Abu Bakar kok ilang ku neng di mosok ilang ge wallah alam bisawab wis menawa ya didelikno mbah sapa kula kin wong surate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teng Hiroko niku ngantos sepriki tasih suratipun menika sing munyuak-nyuak surat Kanjeng Nabi dakwah Kanjeng Nabi hanya raja Persia nggih. Yang lainnya disimpan sampai saat ini tasih. Nah ini mushaf-mushaf tsamaniyah kok enggak ditemukan
paling-paling gitu turunan-turunanipun mawon utawi napa nasakh-nasakhipun mawon. Para ingkang kawula mulyakaken, kemudian dulu ada istilah Quran Stambul ya. Nah, itu Quran yang dicari-cari oleh perdukunan Jawa mungkin ya, tahan apa ulang. Porengkang kalau muliakan, walhasil Quran ini sangat kok bahas Quran gitu pun yang ngantenan sih. Walhasil kulo kepingin matur awau gih bahas Quran gih kebasit nih gih ahli Quran. Gih sangat penting gih. Lajeng, nah jadi Quran itu langgeng ngantos parek dino kiamat. Nampun parek dino kiamat, pun pecah Imam Mahdi nih pun gih. Betul mungkin hilang Quran sedurunge Imam Mahdi nih gih. Betul mungkin. Nanti kita niki tinggal nunggu Imam Mahdi tok gih. Tapi ojo kesusunan terus ono. Wong mbok anggap wali kutub kok dadi Imam Mahdi kok Tangerang mboten nggih. Mboten ngoten carane. Imam Mahdi nggih saking timur tengah to. Imam Mahdi nggih saking timur. Duka lahir teng pundi? Kula kinten nggih saking Madinah wallahu a'lam. Kalau dia ada keturunan Jawa nggih mungkin wong TKW kathah teng rika nggih. Wallahu a'lam. Orang kang kawula mulyakaken, walhasil Quran niki penting lan jaget ndadosaken napa namine hidayah nggih. Nah niki sing sayang niki Quran zaman akhir niki dinggo bisnis. Kathah sangat niku. Upamane kados nggen kula wondoke kula putri sing diasuh bumi mah niki dinggo royokan ya. Sebabe iso nggo potensi gawe pondok tahfidz nggih. Dan dari kalangan kita seperti itu, apalagi yang di luar di tetangga sebelah, wah tambah royokan darut tahfidz nggih. Rumah tahfidz, bisnis ageng dan jadi pemasukan satu kelompok aliran. Lono kula di kula niki di seneni kula niki apa di serii nggih. Sampai kula wingi bulan Rajab atau apa bertemu dengan Kiai Taifur Mawardi teng Kudus, kula njaluk kiai-kiai sepakatan untuk tahdzir kepada umat adanya darul tahfidz atau rumah-rumah tahfidz yang menjamur di kota-kota. Ini berafiliasi radikal atau Wahabi. Kalau nanti dimusuhi, ya dimusuhi NU, krono kalau anti Islam Nusantara, ya dimusuhi radikal krono niku. Nah, sing belok kulo namun Pak Kamil tok niki sing ngertos kulo. Liyane ora kenal menawi. Para ingkang kawula mulyakaken, kula angsuli malih. Penting Quran pun maklum lah, Quran niki kitabullah asyrafu kitabin samawiyin paling lengkap. Lan ora iso dilawan. Lha sing aneh niki nggih niku corong-corong dari apa? Dari barat, dari Kristen, kathah wong Islam dadi corong-corong mereka. Mereka mengatakan Quran kita porno dan seterusnya. Mana porno? Tenggene Quran wa masalan wa ummahatikum minarodo'ah masalan. Kan rodo'ah masa porno. Sing porno iku nek nerangno buka tetek susu nggih. Terus ngoten nika ngecot rodo' kan. Walah Quran wala tubasyiruhunna wa antum aqifuna fil masajid. Quran menghindari kata-kata tujami'uhunna nggih. Kan tidak porno. Kan pakai kinaya, pakai nopo nggih majas dan seterusnya. Sangat
sangat paling beradab itu Quran kok diarani purno. Na'udzubillah min dzalik. Sejarah-sejarah Quran di tentang nabi-nabi ditantang atau diiskalkan atau diragukan oleh Toha Hussein ya, orang Mesir yang buta itu. Nah itu jelas corong-corong orang kafir dan banyak tengger-tengger kata bangsa Abu Janda itu kono poneka. Orang yang kau lo muliakan pun kalau saat ini bahas Quran kitab ya. Jadi wong radikal senengane muni kita wong ini ki nyekeli Quran hadis. Nek kowe nyekeli ulama, ulama karo Quran hadis utomo ndi ngatene omongane nggih. Lho, sing paham Quran hadis lah ulama to. Nek diwalik sing paham dekne sing maca Qurane salah-salah nika nggih. Para ingkang kula muliakan, terus niki fitnah gede. Nek kita monggo napa teng kalangan-kalangan kaum santri niki monggo ilmu kesantrian, ilmu kesalafan, ilmu kitab niki tesih terus nggih diwaca nggih. Kula eling dawuh abah kula. Kowe nek pengin desamu daerahmu kok ora akeh bahasa ngerti apa kalau Muhammadiyah bahasa saat ini nge radikal di kono apa we kan gak akeh Kristen gak ono Kristen malah gak ono apa sekolahan Kristen gede-gede mocoan kitab-kitab ulama kitab pesantren itu diwoco sing diakeh no sebabnya nek sampean gawe sekolahan-sekolahan umum sampean gede-gede no wong Kristen luwe pinter gawe sekolah umum yang sampean niku dewe apa kula wah para ingkang kula mulyakaken walhasil kita ahli sunnah jamaah yakin teng Qur'ane nggih pun wonten fi suduril bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma balik ute Quran iku ayat kang pertolak yang dalam dada yang sing diparing ilmu lalu diparing ilmu iso maca kitab lah ya iso maca Quran dengan benar lan ya paham lalu iso paham Quran ya lewat tafsir lan ya ya ngerti hukum lah masuk gak ngerti hukum masuk gak ngerti masalah-masalah fikih. Apakah nek wong paham Quran tafsir terus cewoke saenake. Kan nggih mboten. Napa to tiyang sing cewokane bener niku berarti nek asal ora was-wasen to nggih. Asal ora keterlaluan was-wasen. Napa berarti nek wong cewoke bener salate bener iku gak iso paham tafsir hadis apa piye aja ngono. Asal kita bener lan ora tasadud ora was-was, insyaallah nggih iso memahami Quran hadis. Wong sing Quran hadis mestine cewok lan napa nggih cara wudu dan nggih langkung ngertos beneri amaliah maksud kula. Para ingkang kula muliakan sakniki niki ya Allah da wong awam mung budu-budu dalil-dalil ora karuan. Kita nih boten siap. Nah iki maksud kula nggih kudu ana sing ngopeni dalil-dalil, tapi nggih kudu ana sing ngopeni ngaji wae ora usah dirungokno omongane wong niku. Ya. Iku mancing saged iki mancing kita supaya marah, supaya iki mancing nggih mereka dijadikan oleh Belanda, oleh Inggris, oleh Amerika, oleh Yahudi dijadikan untuk mengadu domba umat Islam akhirnya kon perang niku memang tujuannya ngaten. Tapi alhamdulillah kita niki berkah Wali Songo nek kon perang karo wong Islam ya ya abot lah nggih. Abot ya jebul zaman riyen, zaman politik-politik tesih nemen nika nggih. Wah berani pasukan berani mati nih kok tiba-tiba berani mateni
Ketawa berat, mboten berani udan, gak wani karo udan. Orang kang kula muliakan, nek Qur'an sing memahami Qur'an iki nggih ahli kitab. Cuman ahli kitab niki, ahli kitab-kitab Fathul Muin, Fathul Qorib niku. Cuman ahli kitab niki nggih kudune nggih kadang-kadang maca Qur'an hadis. Nggih kados sing diamalno Mbah Zubair yen mulang kok tafsir jalan dan terus wae tiap Ramadan nggih. Ugi mulang kadang ngelam Bukhari, Muslim, lan lidul intipun. Kadang nggih fikih, Fathul Wahhab, Mahali. Para ingkang kula muliaken, ajeng walhasil niki gerakan-gerakan enggal-enggal niki tujuane pengin ngilangi ngedohno umat Islam saka kitab salaf atau kitab kuning. Yang mana di dalam kitab salaf dan kitab kuning itu menjamakkan, merangkum dalil akli dan dalil nakli, atau dalil nakli dan akli. Di kedua-duanya dihormati. Menjadi dua mata, bukan satu mata. Nah, ini kena uang di daunoh kok akal, akhirnya kan kosong akali, akhirnya nafsu gimana kok jadi radikal, nih nek semangatnya teng perjuangan, dan nek semangatnya teng nopo teng syahwat nih jadi pelacur, jadi macam-macam nih kok jadi uang nakal nih kok dari anak pang dan seterusnya. Na'udzubillah min. Di akal niku penting. Walaupun nas lebih penting menurut kawula piyambak. Tapi iso memahami nas nggih kudu paham akal, nggih. Nah, wingi kula ana untuk makalah sangko Mbah Hasyim Asy'ari niku sangat penting. Laulal fiqhu ma'arafnal haditha tolam nafham al haditha. Andaikan enggak ada fikih, dawuh fikih ya kitab kuning niku, kitab salaf niku, kita enggak bisa paham ya syarah-syarahnya ulama lah maksudnya, dan fikih-fikihnya ulama madzhabul arba'ah, kita enggak paham hadis. Walau lal hadis ma'alimna tafsir Al-Qur'an. Kalau kita enggak tahu hadis, tentu kita enggak paham tafsirnya Qur'an. Niki sangat berarti sangat daus yang sangat tepat sekali. Jadi monggo mumpung tersewanten sisa-sisa pesantren, kula suwun ilmu pesantren niki dilestarikan. Walaupun enggak bisa 100% pesantren wae ora iso 100% sakniki nggih. Pareke wae kepejabat wae nggih. Gara-gara politikus niku nopo nggih. Orang kang kula mulyakaken gara-gara apa NU khitoh barang nika pertamanan nika. Orang kang kula biyen ulir boyo gak tahu, gak kenal politik, bahkan gak kenal organisasi ya. Pondok-pondok riyin. Orang kang kula mulyakaken kalau Slimale pilih ketiga-tiganya penting nggih, khususnya Quran, khususnya. Nah, ini kata menjamur Darut Tahfid. Niki Darut Tahfid sekolah ini umum. Ini SMP, SMA, tapi kon ngapal. Ini dikau hatam di kombatan. Ngomongnya sih 30 hari hatam. Satu apa hari, satu jus. Ngomongannya promosi ini. Ini buatan ngarah lah. Ini. Nah itu, saat ini kalau saat ini kita di nampon pun wayai akeh tahfid nggih monggo tahfid sing asale pondok-pondok salaf di enak di anak no bagian tahfid nggih monggo, tapi ojo diroba dari tahfid kabeh nggih. Akhirnya keahlian baca kitab, keahlian bahtul masail
keahlian nahu sorok hilang lah repot. Jadi kaya wabi kabeh ya repot. Ah, monggo terus wonten bagian sing tahfidz nggih wonten. Tapi ora kabeh yo ora kudu khatam Quran kabeh. Masalah teng riku hanya 10 juz atau 15 juz. Yang sisanya nanti dikirim ke pondok-pondok tahfidz, pondok kebasit nggih. Kula melok promosi lho niki. Senajan ora butuh promosi kula. Orang kang kalau muliakan melok kampanye, kampanye tahfidzul Quran. Orang kang kalau muliakan tapi sing asline iki aja dilangi. Sami kale saniki nggih wonten bagian umum teng pondok niku, tapi aja sampai ngilangi sing asli. Nah niki dagangan niku nggih penting nggih. Kabeh maklum, kabeh nggih seneng, tapi nek iso bagi waktu. Lah niki sing paling sae. Santri biasane bingung barko pondok nggih, ora tau belajar dagangan ya. Piye nek gak dagang, gak kerja piye? Diseneni marotuwa ya dan seterusnya. Nggih dagang tapi iso golek waktu. Loh, sing angel iku golek waktu niku. Lah iki saiki santri lah ya nang pondok lah tau diwarai ijazah-ijazah ya. Kari dingamono sini sedhi aja kaken kok malah dadi dukun mengke nek kaken nggih. Diamono sedhi-sedhi supaya Allah yassir lana rizqona min ghairi ta'abin wala nasabin duka ngangge ya latif duka ngangge napa selawat nggih. Allah sholli ala nuril anwar sirasrat triyakil miftahi babil yasar. Kanjeng Nabi niku kuncine dalan sugih. Gampang nggih. Ora sugih kudu duwite sak kamar ya ora ngono. Wah, iki gampang. Di karep hajate cepet niki dawuh Ki Mahrus Ali. Aku iki jane ora sugih tapi nek di karep gampang ngoten dawuh ngoten. Nabi ambake nggih ahli aurat nggih. Orang kang kula mulyakaken terus daya penting kita bingah terjadi pertemuan tiga tokoh tiga keahlian niki engko anake ya mesti ana sing bagian tahfidz Quran ya ana sing bagian kitab ana sing bagian tijaroh ya ana sing telu-telune nek hebat cekap semanten kang sehat kula aturake mugi-mugi wonten guna manfaat kula pesen pengantin kali sebelas rukun lan kata-kata tawdhu' datang Allah SWT kangge keselamatan keluarga lan sekitaripun umat Islam sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.